Aduh, se. Kudu ngene. Yo, hei, Isi nang. hei, daya teko. Hei, kelarno kloso. Hei, klasane pecah. Ganti plastik. Aduh. Terpal. Yo. Hei. Daya teko. Hei, tambalan jatah. Alah. Ya. Hei, tangan ini. Iya beda-beda. Daya teko. Hei, kelarno kloso. Klasane pecah. Tambalan jatah. Jatah mampu. Goreng. Yo. Hey. Yo. Hey. Daya teko. Hei, pakakno asu. Aluh. Kowe daya. Aku dadi daya. Ya. Ngono lho, kok penak lho. Musik. Yo. Hei, asune teko. Lambemu wis teko asu. Nesu. Aku nyuwun sewu lho Mas, ngene iki nek gak tak cecano tenan kok dadi salah paham, dadi congkrak. Heeh. Wong gara-gara jengleng kok mbok gawe masalah to, Mas. Nah masalah piye wis kadung ngene lho. Isin lho. Lho, cek duwe isin lho. Lho piye to iki? Lah piye tak jajaline to piye kersane penak. Lah aku lak kowe ya penak jajal. Kula wangsuli nggih Mas. Monggo. Kersane kepenak. Ayo Mas, yo, saithik Mas, yo. Tung tak tung. Hei. Das. Lah ngene. Enak iki awakmu. Ya kuwi penak to? Guru iki nak sing digambeli kene kadung joget obah. Heeh. Ngene. Iya. Kok renek popo? Isin lho to iki. Apa kok isin rasa isin? Kowe ora ngrasakne kok. Jajal tak pisan kas kok kepenak. Tenan. Wis tenang, sementing tarik napas. Enak tapi ya. Iya enak tetap ayo. Siap ya? Yo. Ciro lugo yo. Nek terus. Enek engko. Terus pangga. Ose. Entenono pangga enek. Terus. Loh, enek to omongnya. Enek. Beh, sampean. Tok langsung yo. Nah, ngono lho. Ya luwes e. Ya apike. Ya. Terus, dia urung kok e. Dia urung. Dia urung. Ganti. Ah, aja terus. Renek. Tung gendang, tung gleng nggih Pak nggih. Der iki enek. Angger krungu kendang kok tung gendang, tung der ngono. Enek karepmu ra joget ra paten. Oh malah nesu. Ngene sing terakhir tok Mang, tung gendang, tung der ngoten tok. Dadi ben ora sado dawa. Jiro lutung. Wes saiki wae mesti diparingi kowe. Nah iki gak ngarah ora ayo. Ora ngarah luput nek iki mesti diparingi. Hei Mas. Ji. Saidi lho padahal. Lah ya piye kuwi? Berarti iki ada sabotase. Sabotase Sing jelas kondi. di antara yoga-yoga iki Enek enek sing sing ra seneng. seneng karo aku. Serik karo awakmu. Tukang kendang lho kita ya. Kendang ndi wong kono sing main kok. Gak, aku nek kene aku percaya iki jelas pro karo aku. Mosok. Iki lho, madhep rono. Kuwi gak penak karo aku. Gak penake piye to? Kuwi ketok. Ya langsung ngomong wae nek ra kepenak. Nek gak seneng ngomong Mas. Ngendangi dodoke sakmene gedene mbok kendangi penak-penak. Jone kok sampean bareng lho aku wani. Ah, maju. Ah, kalau tanggung jawabmu piye ya? Piye? Kowe kok gak bantu. Sopo kudu bantu kowe kok penak men bantu kowe. Sitok kuwi ngebor apa-apa ya. Lah terus karepmu piye? Gak ora joget apa-apa. Lho ngeten iki mutung, Pak, mutung. Ora oleh. Sesuk tak nggo tip dhewe ya. Napa kok nggawa tip dhewe? Kerjakan. Dipersani piyayi mriki sakmonten kathahe lho, Mas. Nggih, pancen tontonan, Mas. Pancen tontonan piye? Darak iya to wong kita anggapan no. Iya ya. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Mas Alhamdulillah. Wawan. Inggih, Mas Dodo. Panggih melih alhamdulillah.
jan. Terus pundi pawartosipun jenengan? Sae Mas Dodo. Alhamdulillah. Panjenengan nggih sae to? Pangestu panjenengan sehat Nah, walafiat kula. tindak Pak. saking dalem jam pinten Mas? Kula saking dalem Bojonegoro Inggih. kisaran setengah gangsal perjalanan. Wah niku usume tiyang karnaval mboten macet Mas. Alhamdulillah wow karnaval mboten enten. Mboten enten. Pas tanggal niki prei. Oh libur. Libur. Dadi memperlancar perjalanan panjenengan Injih, saking leres. dalem dumugi mriki. Injih, leres. Jawa napa mboten mriko? Enten Jawa nggih enten sing garing mboten Ning ora Jawa. apa-apa kabeh niku rahmate Gusti Allah. Mas. Leres Jawa Allah. ya disyukuri, Nggih. ora udan ya disyukuri. Leres. Mulane banyu niku kan migunani tumrap sekabehane to Mas. Leres, Enek leres. tekane banyu niku Sumber kehidupan Lah. menika toya, Pak. Nggih. Estu. Nggih. Kados kula niki tiyang seniman nyuwun sewu. Pripun? Lek pun kadung ditanggap ditimbali menika kula niki tanggung jawab. Tanggung jawab. Kondisi apapun saya harus datang hadir teng Iya. dalemipun sinten menika? Panjenengan Mas Dwi Buretno. Pak Dwi saha Buretno. Inggih. Kula tanggung jawab. Tanggung jawab. Tebih-tebih saking Bojonegoro saking tanggung jawab kula, Pak. Enggak. Kula perjalanan kula banterke, Pak. Wah. Medal wonten wono enten alas temayang mriku. Heeh. Enten wit rubah blok. Kula tanggung jawab, Pak. Piye? Kula gasak beres. Banter mawon tanggung jawab. Wite terak. Kula terak mawon. Waduh, duh, duh, Nggih, duh. wite sak menten lho, Pak. Tukulan kok cilik. Lah, tanggung jawabe kula lho, Pak. Iya lele Astu. sakmene kok ora iso mbok ora mbok terak ya keplindes dhewe mobil Nggih. gedhe kok. Tegese napa to, Pak? Wong lek wis dipercaya wong ya aja sampe benjani janji. Aja sampe benjani janji. Injih. Dasare rawuh penjana wis diranti pirang-pirang Nggih, nggih, dina. nggih. Mula kula ngaturke sembah nuwun dumateng Nggih. Bapak Dwi saha Buretno. Nggih. Matur nuwun Pak Pak Dwi. Dalu niki lek mboten jenengan tanggap, kula merongos mboten enten tanggapan. Termasuk kula barang, Lah Mas. nggih. Asuk Piye akhir to? Sah sepi-sepi ada sombong iki piye to kok? cah sepi-sepi do sombong piye to Lah Mas? kuwi nyatane omong nek gak ditanggap kok merongos nang omah. Lah tapi kan kenyataane ngono to Mas. Pak Wawan yo. Lah kenyataane ngono ya apa ora? Ngono aku itu monggo kegiatan ngono Ya, ae. kaya Pomo kok aku ora tanggapan kene ya aku nang omah. Duwe usaha gede. Gak, ya nang omah. Lah nang omah terus mek apa? Lah kowe sesuk bayar cicilan bank mekar apa kowe? Weh, sorry kene BRI kok mekar. Wong BRI kok malah sombong lho Pak iki. Lah aku rene kegiatan ya berarti leren. ora kowe juga BRI sing kur apa kupra? kur. Nah, memperjelas Jenengan kok apal to Pak? Kene Kita nasabah Wah, jenengan lah ya. iki lawas wong lawas. Allah sami kali kula jenengan kok so. Niki ditimbali mriki Mas. Acarane napa niki dalu niki? Dalu menika Agustusan. Agustusan. Kok iso Agustusan lho piye to? Lah anu nek gak sunat ya apa ngono. Niki adicaranipun nggih menika kitanan. Kitan. Sing dikitan ngerti? Mas lanang. Kok iso Mas lanang. Lah kok nak ngerti kok takon kancane sing ra Aku ki ngerti. ngetes awakmu wong ditimbali rene kok gak ngerti. Lah aku mbok tes mic apa piye kok? Lho, maksudnya sampean ki ngerti iki enek apa? Enek tanggapan wayang ya ta. Iki sunat. Saiki kocrok iki ketoke. Lho, iki asli to, Do? Ya maksudnya dalu iki lho piye ngono lho Mas. Maksudnya Piye ya asli ngene kocrok. iki? Eh? Ya wis ngene iki. Kok wis ngene iki piye to Mas? Ki maksudnya ki acarane apa teng daleme sapa kan cetha. Kitanan teng daleme Pak Dwi Puret. Kok Pak Dwi Puret gundulmu kuwi no. Pak Dwi saha Buretno. Nah, tak cepetno. Lah kok Pak Dwi Puret piye to iki lambemu kok so. Pak Dwi Sing Puret. dikitan nggih menika Ananda adik kita yang bernama Ahmad Azam Amrullah. Amrullah. Ya. Jeneng muslim Mas, ora kaya anakmu. Niki Pak anake jenenge Raontra. Lho, lanang to. Lanang putih kuning resik ganteng jane. Jane. Mosok dijenakne Prundul ki napa to Pak? Tapi bocah kan ganteng. Ganteng kondi wong kene koreng tok no kok. Kowe wis mari ya. Masa? Mbok bate apa? Ganteng Pak, aku ya gumun, aku ora tau mulai kok anak-anakku ganteng. Lah kok iso? Mbah. Kaya iya. Tanggamu ganteng-ganteng. Tonggoku ganteng-ganteng to. Wah, kuwi ora hubunganmu karo bojomu berarti. Lho, lho. Berarti tanggamu sing nyetrum. Kok anggap perayaan ya. Perayaan piye kok sok? ngidam wong ganteng. Engkang baku namung saged dherek dedonga nggih, Pak. Nggih, Mas Dodo. Dedonga kanggo Dik Ahmad Azam Amrullah, mugi-mugi dadi bocah sing soleh, bocah sing sehat, panjang umur, bekti kalih tiyang sepahipun. Amin, amin, amin. Mugi-mugi ya pinter sekolahe, iso membanggakan kedua orang tuane. Amin. ya Amin. Alhamdulillah jenenge ya apik Ahmad Azam Amrullah. Rabbal. Padha kaya putrane Mas Komet mau sapa jenenge? Prundul.
kok ngono. Lah nek kula jeneng Islamik, anak kula nggih kula jenenge Islamik. Pak. Nama kan bersejarah. Ah. Nah, aku kan ra ngerti kok jeneng kok ngono. Purun. Biyen kuwi ana sejarahe. Piye? Wong tua-tua biyen Ya. kuwi pesen. Pesene piye? Ya toh, le nek bojomu meteng, Heeh. aja sampe mbuntoni bolongan apa wae. Ya. Kuwi tak ugemi. Lah terus? Ning wong jenenge wong lali, Heeh. ora ngerti. Delalah bojoku ki bobot 5 wulan. Iya. Aku mbumpet bolongan tikus ki tak buntoni, Mas. Nutupi bolongane tikus. Iya, Omahe tikus mbok tutupi. tak tutupi, tak paku. Bar pisan. Pas nglairno, Heeh. wangelan nang omah sakit kare tok gak iso metu. Ora iso metu perkara kowe nutupi bolongane tikus. 2 wulan ngeden kuwi tak. Apa enek wong meteng kok ngedene 2 wulan ya apa enek lho kowe iki. Lho sing ngalami aku kok. Lah terus akhirnya piye? Akhirnya aku diuni. Uni piye? Wis ben rejaning jaman ndagake bejudul tak jenakno peruntul. Ngono. Weh. Akhir ora. metu lho. Bojomu kok ngeden tok rong sasi jane. Cah, jos. Kuwi bojo apa robot kok ngeden kok 2 sasi. Kuwi jane kok kesumputan beton. Nggih, modele kok kaya ngono. Iki alhamdulillah nggih, Pak. Nggih. Katimbalan mriki luar biasa. Ya. Piyayi mriki nggih nyuwun Wah, sewu. seniman hebat Mas mriki. Nggih. Jiwa senine Nggih, remen kalih budaya. remen kalih budaya. Napa melih sing gadah damel Pak Dwi. ngingeten iki nggih nguring-nguring nggih ngurup-ngurup Pak Ngurup-ngurup. Dwi. Ingkang Bakung nggih kalih Mbah Kunge. Matur nuwun Mbah Kung, mugi-mugi sehat panjang umur. Min. Niki request Mbah Kung lho Mas. Nanggap apa wayangan ae engko iso suwe ngantek padhek esuk. Iya ya. Mbah Kunge iki Lho sing Asam. ditekane ora pengwayangan tok Mas. Tapi sing buretno, Piye? niku karepe mboten wayang jane. lah karepe apa? Son horeg niku. Mosok nanggap sono. Sumpah kondo aku wong. Buretna? Nggih, kula nek mboten son horeg ora puas ngono ki dereng wong. Kowe apa wis kenal kalih Buretna? Buretno ya. Gedhi dhuwur men ta? Gai? Gak patek dhuwur wonge. Wong dhuwur no. Kaya ngerti kleru ngerti ya kowe. lho kok kleru kowe iki. Lah lek Pak Dwi jelas piyayine gapyak semanak gagah piteksa nggih to Pak. Kok gak kleru cah kuwi. Kleru kowe Kancamu lho. kondang kleru sing ki mau sing ning guri. Kamu mlebu makine to? Iya, aku mlebu kok guri lho. Liwate. Liwate kono lho, cedak-cedak kali-kali kono lho. Wah, teko gone pring-pring. Waduh, iki dagelan apa nyambik. Kok kaya wong golek teker. Turut buritan. Lho tapi matur nuwun lho Mas. Matur nuwun. Minangka dalane kene wis apa ki kathah sing mirsani awake dhewe digolongno Dalan. dalan tikus. Nggih. Dalan sebalan. Ya. Akhirnya tekan kene, lagi ning kono aku dicegat kok. Piye? Saestu Pak kula dicegati kalih sing teng wingking niki lho. Nek gak salah sing masak niki lho teng wingking. Teng wingking. Nek gak mboten salah niku Mbak Sri kare anu Bu Yatimin nek gak salah. Teng wingking niku. Ya apa lho to? Lho, tukang masake Pak Dwi apal to. Mbak Sri. Mbak Sri kali Bu Yatimin ini biyen kanca sekolah. Kanca kok tuwek kono gitu. Eco. Ngono teng mriku. Nggih. Saestu, Mas. Kula rene pisan dah tapi wis gelem jagong to, Mas. Oh gapyak kowe. Gapyak kali piyayi mriki. Gapyak piyayine. Lah kowe ngerti teng daleme Pak Dwi Buretno? Enek sing nunggu beras mah enak lho, nunggu jajan. Sapa? Bu Mujiase. Nggih ta, Bu? Ora ono to. Mungkin kok kupingmu kopok kowe iki. Ngono. Kok ya apal sih tuku beras Lho, bareng. wong kene iki ditimbali rene ya gapyak semanak no. Oh, berarti apal daerah kene to. Apal. Kene biasanya tukang pijet sapa jenenge? Enak kene. Sapa ya? Gak salah Mbah Morjan. Monaji. Nggih, Bu. Ora. Lho, iya Mbah Monaji. Berarti wis ngerti. Yo ngerti Mbah Monaji. Lha iki wonge mirsani mriki lho. Sing ndi? Sugeng dalu Mbah Monaji. Aku lho sing ndi? Mbok urung ngerti kok. Sugeng dalu Mbah Monaji. Ora ngerti to? Sing undi urung ngerti ya. Kono lho. Endi? Ora ngerti kok grapyak. Berarti kowe ngerti Mbah Monaji? ya ora to jenenge ra ro. Pijetane penak, wonge yo hebat. Jere mripatmu keselyo tak pijet to Mbah Monaji mari kowe. Mripat tok kesleo pijet yang malah PC kuwi kok ya. Nesu. Salam sing apik. Gak wis to to. Yo aku kan kowe ganti awakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teng mriki derek ditunggu dumateng ingkang hamengkugati. Inggih menika Pak Pak Dwi. Dwi Buretno. Kowe meneng to. Mau wayahmu ora omong.
Anggenipun netakake ingkang putra nggih menika Mas Ahmad Azam. Mugi-mugi paring kalencaran Allahumma. Amin. Amin. Niki nyun sewu Pak Dalang. Dalem. Niki kok umpami kok ngabari kula saderengipun. Niki kabare kan sing dikitan niki kan wedi to kalih hal sunat niki. Oh, menge wedi karo sunat. Nggih. Lah kula teng mriki niki pajeng maringi informasi terbaru. Informasi Napa terbaru. Cina itu sudah mengeluarkan alat sunat yang terbaru. Buatan Cina namanya supitan. Lah, Alat kanggo sunat jenenge Supitan. supitan kok kene ket biyen Cina. kae. Lho, beda. benten ya, Pak. Beda. Model Tulisannya seu. apa? Seu Pi pitan. Macane. Supitan. Alah. lambene iki lho aku kaya cindung bensin e. Alatnya kaya remote TV tok. Alate kaya model Remote TV. remote. Tombole gur 1, 2 karo 3. Lah terus nek nyunati piye? Gampang dipenet siji sik. Heeh. Bocah teko penet remote nomor 1. Heeh. Terus kehilangan kesadaran. Oh, kaya Tidur. kaya impus ngono kuwi. Impus. Alat canggih Kayak Cina, obat Mas. bius model. Cina. Jenenge apa alate? Supitan. Dipenget nomor 1, Turu tanak bocah hilang kesadaran. kaya bius. Oh, kaya bius. Betul. Kuwi nek nomor 1. Siji, Lah nek dipenek neh nomere. loro, Heeh. loro dhewe. Apane sing lorot? Ya sing dinggo. Celanane, Nak nganggo celana, sarunge. glorot sarunge. Sarunge glorot dhewe. Glorot dhewe. Alat kok canggih to. Lah iya. Alat nomor loro dipitel langsung celana glorot dhewe. Glorot dhewe to. Hebat. Cina kaya ngono lho. Alatnya apa jenenge? Supitan. Supitan. Nomor loro celana glorot Glorot dhewe. dhewe. Lah terus nek nomor berikutnya, Nomor 3 to. dipenek nomor 3. Bocah tangi dalam keadaan sunat. Lho, penae piye? Tanpa ngrasakno apa-apa. Lho, Ning lak alate larang. alatnya piro regane? 2.700.000. Cilik. Wah, Ki aku nyelengi itu HP tuku. apa tuku supitan kuwi? Heeh. Lah mbok gawe apa? Lah sinden-sinden kita. Lah nyapa? Tak penet nomor 1 tek hilang kesadaran. Weh, Sampeyan ya berapa? Enggak. Sampeyan jawab, Pak. Wedi. Iki alat canggih lho, Pak. Wedi. Cuma timbul pertanyaan saya. Napa? Remote karo alat kan enek sing kudu dicantel nih, enek sing kudu sensore kan ngono. Ya. Lah kuwi mau terus cantolan alat mau dicentolne nek ndi? Mbok wong Cina niku, nyapa jenengan ngurusi Cina barang. Yo, kok Wis karek ngurusi Cina niku. cantolane. Matamu iki. Wong kono yo Nesu. karep, kono yo melek lho karepe. Raimu, karepe yo- maksudku ki enek remote kan enek sing di remote. Ah. Lah itu kan ada sensornya. Ya. Kok iso pitet siji terus mamput pitet loro terus ngene-ngene. Lah kuwi Eh, alat kuwi dicantolne nek ndi. Sampeyan ki calak apa dalang? Lho dalang kok mikir alat sunat. Ora ngono Kok ya. sing mikir ya Cina. Kok iso? Ora. Kowe nerang ning ngono kuwi kudu kena di logika. Dadi masyarakat ki ngerti. Lah, niki- Upama kowe promo, kowe ki laris ngono lho. Alatnya Ono. ditaruh di sini, Loh, efeknya. lah ki apa promo wong aku DP tuku kok. Ya ta, tak sinden. niki Ki aja- acek nomor 1 tok, hilang kesadaran. Bayangno wis renorno lho to. Weh, sinden mbek nomor remote nomor 1, tek. Wis ora sadar apa. Sindene ilang kesadaran. Ora. Urung nomor loro. Alatnya lho dicantolne nek ndi. Channel kene ya kena. Itu malah emosi. Lho, kok kowe dhewe sing emosi to, Mas? Lah yo mikir nyantelno ne. Mas Wawan iki gak ngerti tenan mulane tekon. Lah iya. Sing aku wis tuku tak dudui. Mbok ngong remote sinden nomor 1 tek. Kan? Yo, Sinden hilang kesadaran. Heeh. Terus bar kuwi mbok apane? nomor loro. Nomor loro. Mbok remote nomor loro, tek. Piye kuwi? Weh, dane kowe perasaanmu piye ngono kuwi? Ya, aku ya meneng ae wong remote-remotan kok. Tapi nomor 3 aja penet yo. Nomor 3 malah api mbok penet. Ojo engko tangi dalam keadaan sunat no. Sinden malah. Mosok sinden sunati Lah lambemu. wedok. Lah wedok wong alate jenenge supitan kok ya enten ya. Supitan apa kuwi ngawur. Tulisannya piye, Mas? Siu piye tan. Siupitian, Pak. Niku saestu niku nanti turun di Indonesia. Ngono ya. Niki wau nyuwun sewu lho, Pak. Ah, piye? Aku kula dugi kali komen lha kok enten sing ngrasani to, Pak. Piye? Mbok nek gak salah Mbak Sri malah aku dirasani. Piye? Alah ki dodok sing ning kono liwat ki mau. Lah kok tak gak tajak rene. Dodok ki kok saiki kok tambah bagus, putih, kuning. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Oh, Sapa? Kok kaya kirun. Aku diomongi kirun. Iya iya. Kuwi ya dirasani lho. Aku. Iya. Sing sijine iku lho kok kaya kancane kirun ya. Gak sapa? Kaya kirek.
Hah? Kira Kira apa-apa. kanceng. Gak masalah. Lah nyapa rek masalah. Enteng to gaweanku. Entenge Lah piye? kowe ndak ngomong, mosok kiri omong, aku ya kur ngono ta. Berarti kowe gak ngomong, gak mau muni huguk. Enten dagelan kalis tunggale mboten ngomong, Mas. Nah. Wis jelas mulai kowe ora dibayari karo Pak Dwi. Wong kowe rene iki kon ngomong kok malah gak omong. Aku nyantai kok. Nyantai piye lho? Kowe iki piye to? Berarti gak butuh duit. Lho, lah wong dandan kaya ngene omong nang kene mosok ora dibayari. Dosa no Pak Dwi. Mas, Lho, sing di omah kok mbok dosa-dosakno ki piye to Lah lambe? salah ora dibayari. Lah salahe kowe ora omong. Lho, aku ya omong jane. Lah dik juguk tok. Lah jere kiri. Lah kowe kirek apa ora? Gak. Ya wis to rasa nesu to, Rek. Oke, Su. Lho, kok kowe aku asu kowe. Wong aja rumangsa lho to. Aja rumangsa piye. Lah aku cilik kiri, lah kowe gedhe lah dari asu. Asu mbek kirek ki ya padha kok sok. Ayo berarti sak merek. Berarti Pak Dwi nanggap asu karo kirek. ora ana sing dipilih. Kok sok. Dereke Pak Dalang celeng. Iki Pak Wawan. Oh ya kok Pak sok. Wawan. Oh. Ben cepet terkenal biasanya gurine kayak jeneng Kewan. Ya. Berarti Ki Wawan celeng ngono kan ya rada. ya Pak rapopo Napa Pak. genjik? Komet koclok. Wes seneng kita ya. Apik lho kuwi. Watak watu rayu. Anen percil ya toh. Oke. Oh kuwi kan yo jenenge kewan. Cepet terkenal. Cepet terkenal Pak. Saestu jenengan nek pengen kondang terkenal melejit, tambahi. Apa, Met? Tak idek cengel. Kowe genjike. Genjik samene iki ayo ngenten apa-apa. Sabar Pak. Sabar, Inawa Inawa. Pak. ma'asobirin. Ma'asobirin. Anjing. Aku ora apa-apa wis tak lok-lokno. Ngapunten mboten anu kok guyon Pak Wawan Iya, iya. SNI. Piye? SNI piye ta kowe iki kok? Standar Nasional Indonesia. SSN. Ora iki SNI ya. Kok iso SNI iki lho? Lah gak kuliah. Kowe engko tunggale SPD, Mang. Iya. Napa Pak SPD? Amun pedodel. Ya syukur. Sampai pededel. Ngono. Menghibur to? Menghibur leres. Hmm. Niki sindene Pak Wawan istimewa. Mas. Nggih, wedok-wedok. Ya wedok, masa sinden lanang ki. Lah nggih. Wayu-wayu apik-apik mening-mening. Iya. Ora kaya daerah nggonmu. Apa to, Pak? Alah daerah nggonmu ki ana anggere sinden wayangan ngoten tuwek-tuwek, Pak. Mosok. Minyak Oh, itu GPU balsem. Ambune. Niku asli lho, Pak. asli. Bojonegoro jarang sinden. Makanya kuwi kena kanggo sinau. Nah, Ya walaupun kita sekarang masih muda, Nggih. kemana-mana pakai parfum sing wangi-wangi. Nggih. Sok bakal nek mongso sing kowe wis ora butuh karo lengo-lengo wangi kuwi. Ngoten Sing nggih. mbok butuhke ya malah bangsane PPO. Nggih. Lengo putih. Perkara pun usia. Iya. Usia lanjut, usia sepuh. Heeh. Kula nek enom iki aja sok sombong, aja sok gemedhe. Lah iya. Kesehatane kudu dijaga Kudu terus. dijaga. Ngoten, Met. Heeh, nek perlu besok enek waktu di mana kamu kemana-mana pakai utawa nggawa tremos cilik. gini apa? Nggih napa? Dikei banyu panas perlu nek ngombe apa-apa iki wetenge ora kembung ngono lho. Oh lah, ini pengalaman sampean to, Pak? Ora. Kita kok cuwetho. Kok cedhak piye menghibur. Aku sing tak serawungi kan jus pirang-pirang to, Mas. Nggih, Oh, nggih, pengalamane Ana sing kathah. nom, ana sing sepuh. Ah, nggih. Menghibur kanggem sedaya ingkang rawuh. Sedaya. Daya-dayoe tamu-tamune nggih kathah. Betul. Ayo ditembangno sing becik. Ayo. Ayo sing apik. Mas nyuwun drame, Mas. Lagu Lho sing- lho lho. Kok nyuwun drame karepmu? Drame mbok suwun lak ya ora iso muni. Maksudnya kula diparingi dram ngoten lho. Lho, ya aja wong iki tuku kok. Iki tuku, Mas. Tegese drame niki iring-iring ngono. Lho yo yo ora kenek to, Mas. Wong ngene lek ra kenek dira apik ora iso muni kok malah Diomong diring. ya. Sok nggo tip dhewe lho. Kok angel men aku wong dina ki omong kok gak bener terus to, Mas. Wah, aja omong karo kono, ngomong langsung karo kono, pusat. Mas kula anu digameli nggih ngangge dram mawon. Lah, kuwi lho. Tak duk duk tak duk duk. Tak duk ngoten, Mas. takdiran. Takbiran gundul ngono. Lah kowe ra sedo kok. Nah, nyanembang lho Mas nyanyi menghibur kanggo tamu-tamune Pak Dwi, daya-dayae Pak Dwi. Yo. Lagu zaman biyen wae kepenak. Yo. Saiki yo akeh tapi ora kaya lagu zaman biyen, Mas. Cah cicik ben ngerti. Cah cilik-cilik yo ben ngerti. Yo. Dadi awake dikepenak. Sepi, Mas. Oke. Yuk. Makasih, Bro. Oke. Come on. Yo. Huh. Yo. Yo. Wuh. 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 Iki nyanyi apa to? Sik. Aku dhewe bingung. Ora ngerti jurusan nomor-nomor kok. Ah, hei hu. Ora.
gobloke. Aku iki lho dudu ana apa sih? Lah aku yo ngono. Lho nyanyi kok nih. Ayo. Ayo. Dicendel Nanti. nanti sensore. Kok sensor iki ora melok mau neh iki beda neh. Enggak katut supitan to. Ora, sing lagu jaman biyen lho Pak, mesti mboten ngertos sing nek enten dayoh teko iki piye lagune ngoten Lah lho. yo terangno iki ciri-cirine lagu ngene terus zaman biyen ngono lho. Sampeyan eling pra jaman sekolah sing lagune Lah yo ngerti. Yo. dadi tatu. Kaget tak saru. Lah kowe modele kok ngono kok ngageti wong kok so. Dayoh teko. Wis ro. Ngono lho. Ngerti ta kuwi jaman cilik apik lho kuwi. Yo. Ayo Mas, musik. Yo. Hey. Ho. Yo. Yeah. Yo. Hey. Dayoh teko. Monggo. Aduh, se. Sukri koclok ketoke bocah kuwi. Monggo. Kowe tau sekolah Pradul? Lah kowe apa tau ketamon ora wae? Ya tau. Nek daya teko ya monggo. Goblok e. Lagune ra ngono ya. Lagune. Lagune piye? Monggo ngono. Ora blak. Lah piye? Dayohe teko. Gelarno kloso. Ngono. Ngono. Telah. Kowe iki didudoi iki lho. Gelarno kloso. Aku se. Aku latihan nak lali. Ya, siap ya. Siap. Iso? So. Oke. Come on, musik. Gelarno kloso. Sik. Aku se. Semangat to. Yo, tangan ngene. Yo. Hei, Kudu ngene. yo. Hei. Isi nang. Dayohe teko. Gelarno kloso. Klosone pecah. Ganti plastik. Aduh. Terpal. Kowe sekolah biyen apa bayar cupang to pilih? Bayar pijet. Bayar pijet Gundulmu gundulmu. cupang bareng ketok. Aku kok sama. Aku gregeten mbek kowe kok suwe-suwe lagu anak-anak kok mboten saged piye to, Lah Mas? pancen aku lahir langsung tuwek. Lahir tuwek mbokmu geblak kowe, lambemu. Kowe pemelok lahirno kok bingung. Dayohe teko, gelarno kloso. Kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadah. Iya. Roh. Roh, Apa? tambalen jadah. Lah, ngono lho. Musik, yo. Tangan ini. Yo. Hei. Dayohe teko. Tambalen jadah. Alah. Caku. Jare tambal jadah. Apa enek daya teko terus teplok jadah ya apa enek, Truk? Lah ki ngono jare. Kita kawiti kok ngarep ya. Walah. Nyok. Kamu enggak bilang sih ngawitin Kowe Indonesia ki apa ngawitin ya? dari awal. Mulai dari awal. Ya. Tak awali dulu nanti kamu Iya, meneruskan. Ngono lho. Mundil Musik. yo. Monding. Hey, yo. Ya. Hey, tangan ini. Iya ya padha-padha. Dayohe teko. Gelarno kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadahe mambu. Goreng. Oh, jatah. Mambu. Digoreng enak lho to. Jaki Lho kurang tahu jatah goreng. ya jadah goreng tapi lagune ra ngono ya ampun. Sejene ku ya ora jatah mambu. Lho, lah piye to? Jatah mambu digoreng. Berarti tahu mah sing mampu digoreng kok gak enak. Sampean kok dahare kok jadah mambu pripun to, Mas? Aku nu tak bakar. Ora jatah mambu, barang mambu ora kena digoreng. Nah, Oh ngono ya. Ra kena digoreng. Hei, tewapok lho. Jadahe mambu pakakno asu. Asu. Asune rono lho kok nang ngarepku iki piye to? Asune rono. padepe rono. Oh iya. Pakakno asu. Pakakno asu. Iso? Iso. Yo, musik yo. Hey. Yo. Hey. Dayohe teko. Pakakno asu. Aluh. Mbok baleni ae. Aku malah bingung to nyanyi karo. Bingung piye wong lagu penake ngono kok. Ngene lho, kowe kok kono kowe daya. Aku dadi daya. Ya. Ngono lho kok penak lho. Musik. Yo. Asune teko. Lambemu wis teko asu. Nesu. Aku gudeng anggar kowe ngomong ngono. Ora. Lah ngajak lagu kawawak. Dah nyakiti hati aku kamu. Ya. Oh loh, kok kaya duwe ati lho kowe lho gak cetok. Kata mama itu aku nggak boleh disakitin. Mama apa mangan musik gaplek kok mama. Mboke. Enggak, aku sama mama papa itu enggak boleh kena air aja aku mimpes. Papan Daud. Kena air kok mimpes sih berarti rata watus. Omongan yu. Yo adus kok sithik-sithik kok. Iya. Aja dhewe. Nah, Nyanyi karo kula. sinden, wis kenal purung sindene pas Pak Wawan. Apal. Sing iki sapa? Pareng asma.
Anyar ki. Masa anyar nggih, Pak? Anyar. Anyar. Oh, sinten asmane? Aisyah. Sinten? Syupit Lantai. Itu kalau supitan mau. Aisyah. Alah sampean bayang wong disupit ta. Asyem. Mbak sinten Pak Resma, Mbak? Aisyah. Nggih teh pangaken kula Asia. Asia. Jeneng kok aneh to? Nganggo kecut ora? Ya asem. Oh, Ya Asya. gak nganggo asem. Nama lengkap Asya siapa, Mbak? Asia Nugroho. Oh, Nugroho. Nggih. Ki lanang apa wedok, Men? Mbok ya wedok nek Campuran niki. celuk gro kena. Wedok kok gro ki lho. Wedok coba. Asya Nugroho. Ya, Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Puncu. Puncu. Ya kene, Mbak. Aku dhewe arep nyeluk mbake iki ya wedi lho. Lah nyapa, Pak? Samarku nek ilatku malik. Saya namanya Oh, Aisyah. Aisyah. Ilat ora balik ku malah. kuwi nek gak wong kulino bahasa Inggris gak iso, Pak. Hurufe apa to, Aisyah? Oh, ASYE. ASJE. Nggih. ASJ. Asia. cek sekolah apa ampun lulus anu, Mbak? Pun lulus. Lulus teng pundi? Lulus teng rumah tangga. Mesti iki SMP apa SMP lulus napa SMA SMA ngono apa lho. kuliah. Ya ngono lho. ngono. Wah, guru ketak rabi yo. Alah kok mbok rabi penaken kowe no kok iso. Heeh, lulus SMA. Nggih. Oh, nggih. Aisyah ya. Asia. Asia. Sing Asya. Nggih. Ora enek aine to. Nggih mboten usah. Asya. ase ora nganggo ai. Ai. Wis ngene lho, Dok. Iya, iya. Wis paranono omong-ono ngene lho, matur Dok. nuwun lah, Wis. pokok- Bosan aja jenenge. Kowe nek ilatmu ora balik malah cilaka lho. Lah nggih. Melunter mangke. Mboten. Iki cerah lho Pak iki. Insyaallah Iya. cerah lho. Wajah itu bersinar Piye menurutmu? seperti piye? rembulan. Waduh. Lek saya lihat Asya itu rembulan yang purnama. Cara sampean diparingi basic begini mbok permak piye to? Wah, langsung tak rebonding, medikur, bajikur, Apane? sakabehane. Masa untu dari bonding. Lah iya. Kowe kan kudu mbok terang nih rebonding yang mana, bendonding Rebonding yang mana? rambutnya. Medicure yang Iki mana kan ngomong. kuku, kulit, Oh, kulit kuku, barang kuwi. kulit, disuntik. Met, komet. Met. Apa? Ki enek sinden jenenge Asya. Wis ero Ki lek mbok ibarat buah-buah apa, Met? mongko. Wah, Kok iso semongko? Masa cilik nih duduhe ketoke akeh to. Weh, yang dicokot Yo nyes. dudu akeh. Akeh. Weh, mlebu gorokan piye rasane? Sem. Geser, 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 geser. Selamat malam paring asma Mbak Sinten nggih. Malam, Oh Cak. nggih, Mbak. Nami kula Rere. Oh, Rewe. Yes. Asli dari mana Mbak Rewe? Kediri. Kediri. Mat komat. Wah, celak-celuk Iki enek sinden jenenge Rewe. Nggih. Lek mbok ibarat to buah. Rere. R-E-R. Rere gombel. Wewe. Kok rere gombel, rere gombel piye? Rewe. Rere. Lah Inggris kok Rewe. Iki lho kono Kediri Inggris. Enek sinden jenenge Rere yang mau ibarat to buah kuwi buah apa, Mat? Anu mangga. Kok iso mangga kuwi werdine apa? Wah, nak tuwek wegi to. Leno. Ketok ijo, dioceki rupane urin. Kuwi tak ocekane. Lho, kok engko bocahane piye to iki? Yen didahar piye lek dicokot? Klenyes. Duduhe piye? Tos. Tos. Jenis Rasane piye, Mak? Ya legi lho. Oke. jenis mangga apa, Mas? Mangga mana lagu? Oh, Mana lagi? Mana lagu? Mbak Rere terima kasih geser. Sama-sama. Geser yang bekirutnya. Berikutnya. Berikutnya. Irut wis tuwek kok. Sok. Namanya siapa, Mbak? Boleh tahu? Menika Mbak Wi. Wida Baktiar. Kamu kok ketawa kelihatannya jijik lihat aku ya? Bukan, dia gilo. Sudah jelas. Kok sudah jelas sampean ki yo ngompori kok Ya. so. Ayo. Namanya siapa? Wida Baktiar. Wida Baktiar asli dari mana? Nganjuk masuk Nganjuk. lali. Oh Nganjuk. Lek Mbak Wida Baktiar ki lek mbok ibarat to buah-buah apa? Sing lho? apik, sing apik mohon. Pir. Buah pir ki tegese piye? Wah mahal cokot bendal. Rupane piye? Kuwi buah apa? Bendal Buah ki apa, pir semen? sepeda motor kok so. Wah nung dibungkus 2 kali. Oh iya. Warnanya putih. Putih. Lek dioceki piye, Met? Putih nemen. Rasanya seger. Mulus. Mulus. Duduhe piye duduhe? Kemelah tot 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 tot.
Duduhe ngono ya. Iya, tos. Ora tau mangan pir we. Urung tahu aku. Makasih Mbak. Ya, ya. Geser yang berikutnya. Heeh. Sindene sampean kok guyu terus ngundang jijik tenan, Pak. Kok kae Ora gila. maksudnya atine iki seneng nyamak Seneng. ngono lho. Emang kowe iki disiksa. Nyamak. Lek iki Ya lho. ora toh. Lek iki lho Pak, mirip kali kula. Masa Paling judu aku. dari mana? Dari mana? Dari pipi. Wajahe lho Pak padha bundere. Ngono ya. Jodoh apa tata? Yo jodoh tali kasih. Jodoh tali mongso. Jodoh yo bebrayan Jodoh rapi. dalam bekerja. Lah, aku yo apik. Ngono ya. Nang jodoh Paring asma Mbak sinten? Kae lho Lah, matane lho kaya ngono kan. Kok koyoke setrume gede Kae kene lho, to, Pak. Masa ra Kae. niteni pojokan. Oh. Mbok Kok nang pojok kaya Kae lho. Hei. Yo. Kae. Mbak sinten Mbak paring asma? Ora. Ayo aja guyu engko tak cipok. Yalah. Iya jodohku. Oh, jodoh kowe. Oh. Jodohku. Wah. Maunya Maunya- ku asu. Asu dhewe, aku mbak asono. Lah kae lho takoni kok so. Namanya siapa? Heni Bani Baby Sutwi. Lah. Baby ora babi. Kok babi toh? Ndak baby. Namanya siapa? Ini babi. Farida. Siapa? Piye Kok toh? kaya tau krungu tuh aku. Siapa tuh? Farida. Baleni Mbak. Siapa Mbak? Farida. Oh, aku tak takok. Ojo. Jenenge sapa, Mbak? Farida. Oh, jedeng mana jedeng? Jedenge guri, jedenge Pak Dwi guri Kowe iki jedeng. nyapa kok golek. Jenenge Farida. Warai kudu pipis. Oh, Mbak Farida. Iya jodohku. Oh. Ketoke padha ohone. Tapok. Iki jenenge keromantisan. Ya. Keromantisan. Hani Bani. Iya, sweetie. Oh alah. Aku tak- Alah. Kudu ngeran. Sitok babi, sitok tikus. Pak Dwi mboten enten sampo elek-elekan. Gua apa? Aku kudu keramas. Aslinya mana Mbak Farida? Enten sampo mobil. Mana? Blitar. Blitarnya sebelah mana sih? Jeding. Cacat ning jeding ya ini. Blitarnya jeding jere. Desa Maksudnya jeding. iki Desa mana? Jeding. Desane jeding. Desa Jeding. Ora kok Desane ngejak sampean jeding. nanti. Iya Beni Sweetie. Oh ben. Alah denane sampean ngomongnya Beni templok ngono. Saiki Beni Sweetie. Mat komat. Apa enek Farida. Apa? Ijek to. Apa iki? Iya. Tek buah-buah apa? Nongko. Kok iso Nyapa kok nongko Mas? Nongko ki kan kulitnya kan ringi-ringi ya. Iya. Tapi jerone lowegi. Lah ngono enak isine neh lho sian. Kuwi beton sik bisa digodhong meneh. Betonnya kan kayak Ya gini. akeh pulute ya Mas. Kayak pengalaman lho masalah buah. Kok badok kowe nek karo kuwi. Ono pulite. Betul pengalamannya Oh, mau. wawasannya luas, Pak. Oh iya harus begitu wanita itu. harus Farida begitu. makasih ya. Iya Mas Teng. Kok teng toh? Mang jenehan. Iki pae bareng ya mleteng pisan Lah iki. teng nek kowe iki. Makasih dong. Ngono. Makasih dong. Iya Beb. Geser. Selamat malmel. Selamat malmel. Iki lho, wis dikandani arek iki lho. Nyapa? Susi. Aku takok kene kok kono melok nyaut to. Lah iya ki anak siapa tambah dijukuk kono. Lendang turu. Anjing lek mantul le. Mantuk. Iki wis sampe renorno iki. Anak sapa iki? Anak Pak Wawan. Pak Wawan Delang niku. Ganteng ya. Oh iya, ning kene. Nek aja mantuk. Layak ganteng ramu ya ampun. Dari bokon mantuk. Gak Namanya siapa, Mbak? Saya Susi. Susri. Asli mana Mbak Dari Susi? Blitar. Blitar, Met. Susi nek berata buah apa? Susi. putih kan resi. Putih. Rambutan. Loh, rambutan irane sing putih. Oh, gobloke. Rambutan iki jabone rambut tok. Jabone diwud-diwud, Hah? tapi dikoceki putih lho. Weh, lek dicokot piye? Sokot ki aja bablas-bablas. Nak bablasan pahit. Perkarane. Jero enak isine. Oh, duduhe piye? Dudu ya tos papat. Duduhe Mbak Susi. Apa ya? Duduhe buah. Rambutan. Rambutan tos kabeh papat. Duduhe rambutan, duduhe Mbak Susi. Makasih Mbak, rambutan. Geser. Mbak Met, Susi. loro ki urusanmu, Met. Gak melu-melu. Entekno sisan to karek. Ora wis bagianmu ngono lho kok. Loro karek kekot-kekot tok e. Kekot piye to ki sinden malah sinden sing kondang iki kok iso. Wis ya. Selamat malam, Mbak.
Selamat malam. Dari Tulungagung ya? Ah, kok tahu? Alah kan kita sering WA-an ya kan? Iya. Kowe di nomere ya? Kayak iya iki. Sapa sing mbok WA sapa? Mbah, tapi jenenge kok profilnya kok beda. Lah iya takono dicethakne. Namanya siapa? Nama lengkap apa nama panggilan? Nama lengkap. Lengkap. Ya. Pengen tahu dua-duanya. Ya iyalah. Nama lengkap Anna Purbaya. Anak Purbaya. Nama lengkap Anak Purbaya. Ya. Nama panggilan? Ayang Beb. Ah, pengen. Gak aku sesok golek dhewe. Rado. Ayang. Apa? Wah, kowe entuk kono Apa? padha karo nemok emas kowe. Lah sing kono. Kono oleh kowe padha karo oleh telek. Rapopo, Ayo apa? telek teles. Apa kuwi? Masih elek ning pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Maling gundulmu. Toto, Apa, Mat? iki ono Mbak Ana. Beno. Beno yo apa? Bene. Yen mau ibarat buah. Yen tak ibarat to buah kuwi jeruk-jeruk Bali. Lu leak ya? Leak ngrokot dasmu kuwi. Jeruk Bali, Mat. Yang Ketok iya. jeruk cilik-cilik. Gede goblok Gede, jeruk Bali. gede. Jeruk Bali kok cili-cili. Ora tau mangan buah. Jeruk kuwi kok pentil dhisik terus gede, ngono lho. Nek cilik-cilik, Pentil. hi. Lho, nyapa to hi? Aku koyo tau petuk aku. Jeruk kuwi lek cilik jenenge kuwi Wah, pentil. sing tak petuk iki berarti ya jeruk cilik. Ya apa pedhokmu? Mi. Karo sapa? Ya karo bojoku. Kuwi ora pentil kuwi. Lah iya. Kuwi merubah. Wong buah jeruk. Iya. Jeruk, Mat. Iya. Jeruke kinyis-kinyis. Rasane Dicokot legi. Dudu ya. biyok. Cek siji, Mat. Mary. Ya ditakoni aja terus meri. Ora usah. Ya ditakoni sing apik to. Buah-buah. Cara buah apa kuwi? Namanya siapa, Dik? Mary ta? Samono Heeh. Oh, Mary. samono gede. Aku buah Mas, buah apa Mas? Kira-kira Buah Mas. apa? Eh? Nek awakmu buah apa? Buah sing pantes. Sing kanggo pantes aku. kaya Mbak Mary iki apik dari luar negeri. Apa iki? Kates Thailand. Kate Thailand, Mbak. Loh, Kuwi waduh. Wo. Rada blot tong sithik. Ora iso. Rupane abang. Ora iso. Kentu. Ning gampang basa. Kok iso gampang basa? Alah, aku tau tuku tak demek ya nyur. Lah kuwi jajal basa ora? Lah iki nyur. makane ndang dinikmati. Lah kuwi lho. Langsung jak ngatik no, Met. Kok model Alah, kok. yo engko ngenteni listrik mati no. Dah. Apa mek apa? Iya, lah iki kalayake. Sing putih riyen iki. Derek jenengan, monggo. Lah kula nderek sinten? Maksudnya karek awakmu milih sapa? Ya kuwi lho Mbak Mary ku lho. Oh iya. Ayo, Dik, kene, Dik. Ya disiarne sing becik to, Mas. Yo. Sing sesuai karo aku Mas, karo karakteris. Lah kuwi lho. Karakter. Heeh. Kuwi bulurah lho, karo bulurah lho, kecantikanku, karo pesonaku, karo auraku Mas. Mosok bulurah. Buluran. Lurah, ya sepurane lho Mas, aku gak pamer lho ya. Buluran. Nggih ta, bulurah putih. Nggih, ngen mriko Bon nganjuk kono. Bonbit. Bon. Surabaya. Mosok enek bulurah bonbin iki enek to. Lurah Lurahne ngawur ya, Pak. lah lurah kewan. Lho, kok iso lurahe kewan iki? Lah nang bonbin. Lah wong dalange ya kiwawan celeng kok. Ora iya. Oh, cangkem mak jejeg jeleput kaya raimu noke. Seneng kita ya. Mereka tak sesaran kali dalang kondang wonten sinten menika. Sesuk dirilis. Kono meni ditulis. Tulisi piye, Mat? Kiwawan celek. Grup kan wonten grupe. Kanthi sinden mari genjek. Ada wonten grupe iki dalang wawan celeng ku tak gantine. Grupe Grupe sampean ganti apa, Pak? Lagi wonten grup WA kan anu ki dalang wawan ngoten ah. ku tak tambani ki dalang wawan celeng ngono. Lah kuwi apik. Yo, tak pagidin bersama ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Asik. Yang satu ini tentunya tidak mengecewakan untuk Anda. Supaya malam hari ini Gunir benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Bersama kita panggilkan sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean MC kok malah cengengesani piye ta, Mas? Lho lah jere kan nyiarne. Nyiarno nek MC dangdut ki guyu ya apik, ning kuwi guyumu Lah. kedawan. Kaken ta. Kakean. Lah, aku lho. Guyu ki sithik wae sementing kata-kata dan modulasi. Iya iya. Dong. Dong. Ayo. Yo,
supaya malam hari ini Kunir benar-benar bergoyang, supaya Kunir benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Siapa dia? Apa-apa-apa. Cara kon sithik wae. Lah kowe iki MC malah ngabapi tanggane lho. Siarna wae. Ora iso MC mlete. Yuk, artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km dan mempunyai panjang tangan 5 meter. Ku sikil ku aspal. Kok malah jenengan sauri piye? Lho 7 km. MC sakniki nek mboten lebih mboten Nah, payu. niki, Oh Pak. ngono. Supaya yang melihat penasaran. Iya tangga-tangga desa padha teko. Kalau ayo delok sinden sikile dawane 7 kilo. Nggih mboten? Iya, iya. Ngono. Ini dia artis yang satu ini mempunyai goyangan yang aduhai. Sing duwe bokong aduh. Mengi. Oh, watuk. Aja menemen-nemen, ayo mangap. Apa iki? Tawon das. Woi. Kowe ape mateni aku. Kowe cepet kuwi, weng. Siapa lagi kalau bukan si cantik Mary. Love you. Love you too. Sang Rio. Kalau Sarang iyo. Sarang Pak. Rio. Ya, semenang ya. Yo, seperti so. Yo, kita panggil Mary Genje. Hey, hey, yo. Hey. Sugeng dalu, selamat malam Biung Cange, Mbak Limbo. Selamat malam, Mbak. Selamat Mary. malam, Selamat mas-masku malam. sing Selamat ganteng-ganteng. malam. Nggih, Mbak Mary yang cantik. Sehat-sehat selalu ya. Sehat, Mbak Mary. Jaga kesehatannya. Nggih. sing penting sehat. Sehat, warase nomor. Wes pokoknya nomor 1 sehat. Oke. Berarti gak waras. Eh? Gak waras. Sehat yuk waras to. Lah jerimu sehat tok. Yuk sehat berarti ini sehat lahire ngono lho to. Oh ya, nek ngono bener. Kowe gelem ora? Ya gelem. Iya. Lah iya toh? Iya. Cekelan duit akeh nek ora sehat ya ora. Ya ora iso memanfaatkan. Mobil apik ora sehat Ya ora kepenak. ya ora penak. Ora iso menikmati. Sing paling penak Iku sehat. sehat, Ya. duwe mobil, duwe omah apik. Ya. Duit akeh, bojone ayu-ayu. Ah, impian. Bojone ayu aja ayu-ayu, kok ayu-ayu akeh. Lah wong mampu kok sugih duit iki apa? Lah lho? sampean yo ngono, Mas. Aku gak wani. Ora wani wong Wah. Siji rantai. Ora wani Pak niku. Ora wani ya di. Alah ketok ning panggung gagah ning omah disentak bojone nglimpruk. Mari sugih kono to. Ora sugih kono, perkara gedhe kono, Pak. Oh, iya. Bojone Ya. komet niku bobote 102. Ngenyek saiki 101 ya. Medun berarti medun. Patut dicontoh berarti teladan suami Oh, oh. Indonesia Berarti setia pada satu wanita, satu wanita. tanggung jawab. Ora Ngono. setia. Ya toh Mas. Mbak. Mas yo rupane elek, sementing kan setia tanggung jawab. Ini kata-kata ora usah. Masih rupane elek. Rasa mau terangne nak kene iki aku mesti elek. Kuwi ora Karena aku ganteng nyapa dagel. Lah sing penting ki jerone Mas, Nah. rupa iki nek dipermak, sing penting atimu ngono lho Mas. Sing tak karepno ya bojo koyo sampeyan ngono kuwi lho Mas. Cita-citaku ndek bojo koyo sampeyan. Masa? Cukup dengan satu wanita ngono. ngono. Oh, karena aku apa piye ya? Ya jajal sampean gandeng Mbak, gandeng jak mlaku, Nah. jak mlaku. Alah alah alah. Ya. Oh, Mbak Mary tumbas kirik teng pundi niki? Gak apa mbuak batang. Kok modele Anaknya kan ngene. Kok ngene kok mesra kok ya. tapi apik lho, kowe cara oleh kene apik lho. Anak-anak mesti ndek-ndek. Heeh. Ora nek ndase paling. Batinku ki Apik lho Mas dok-dokanku. Ndak. Apik. Maksudnya biasanya emang ngendok yang angkrem dhewe apa titip. tukulanku lho apik. Lah iya ngono lho, bibite apik kok. Bibite apik. Malah kepora api anake timbang boke. Nah, ya, niki lho seksine. Tenan. Ayo berarti apik to. Padahal pake ngono kae kok anakku apik, aku ya bingung ngono lho. Nah, iki mumpung ning panggung, Ya. kowe karo Mbak Mary kasmaran, percintaan. Ya. Kayak lagu sing percintaan. Terus Lin Mas teko. Lah nyapa? Grebek. Gak. Kok grebek ora? Etok-etok kowe iki pasangan sehati. Oh, iya, iya. Lin Mas yo ora mungkin grebek no. Lah nyapa, Pak? Wong Lin Mas yo delok. Oh iya iya. Gigi Mas, gigi. Lin Mas. Sini sayang, sini sayang. Anas di sini aja. Ini live streaming. Ya apa gak wani ya? Mondok kan kita cuma acting gitu. Oh, gitu ya, ndak Iya, apa-apa soalnya ya. deket-deket itu ndak apa-apa. Oh, iya. Iya, nggak ada yang cemburu. Apabila kau rindu
mabuk deretan. petiklah dan ber Oh. Kuwi wedok ndak supporter bal-balan to Pak di sini. malah dia iya tadi Ya saking bungayatiku lho, Mas. Tombok. Judulnya gubuk semoga akan terobati rasa rinduku padamu Pasangan lumpuh. walaupun cakep. sudah Ki tok meneh awake dhewe iki ning taman ya, Mas. taman Taman pacaran ya, Taman Mas. Kembangan gitu. hati Aku kita bagian nginceng, Pak. bersatu Pasangan hanya gitar tua ini Sapa sing gitar tua iki? Lagi ini maksudnya kita tak kayak kenang kira roh lagu tuh tuh Iki lagu. sampai Ya iki Mas Pak. yo kiasan nih tapi yo ojo gitar tua to. berarti Mas. gak pas Gak lagunya. pas. Ya, Wow, pasangan yang idiot. Ideal. Ideal. anu Beri contoh yang bagus Iya, iya, ngono iya. lho Mas, laki-laki merayu. Dito raine sing wanita. di Iki lho. Ngarep kok iso rai-rai gitu kok. indahnya Mas. aduh hai Pomone langsung nyanyi kandungan apa ya Mas? Heh? Bersiap-siaplah. Masalahnya urung apa-apa kok wis mengandung. Iya. Lah kowe wis berbuat porong. Kita lagune Roma to. Ah. Lagi duet wae. Oke. Eh, Kowe Roma iki dadi Ani. Ani, aku bapak Ani. Oke. Wah, Duete ayang-ayang ya ra. Roma ayang-ayangi piye to celuk kok. Roma. Roma yo. Ani ngono kae lho. Kowe kok kaya ngomong sih. Grugo. Ani ngene ya. Ayah, calon mantumu datang ayah. Ani, Iya ayah. apa kamu bilang gimana? Ini calon suamiku ayah. Ani. Iya kenapa ayah? Kan ayah udah bilang kamu harus fokus kuliah. Nggak boleh pacaran dengan siluman gonggo itu. Ini bukan siluman ayah. Dia belum Iya. berubah jadi siluman. Lihat Dia itu belum berubah matanya jadi kedip-kedip gonggo. kayak kunang-kunang. Wong gantengnya kayak ngene siluman gonggo. Aku adalah Nanang. SPD. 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 Sampun pedadel. Peteng dedet. Iki Roma pas kae kok ya. Ani, Iya ayah. ingat pesan papa. Harus fokus kuliah, nggak boleh pacaran. Tapi aku sudah terlalu cinta dengan dia ayah. Bullshit. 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 Mama mana sih ya mama ya? Papa ndak setuju. Ini, mama sini, Ma. Mama. Ma, sini, Ma. Ma tolong belain aku mama. Lah mama ya ora rumangsa dadi mama. Anakmu sudah keranjingan itu. Ora rumangsa dhewe lah wong mboke ayune kok ngene. Hah? Berarti anaknya Yo anak kok genje. Sita, mamae sing ndi? Iki mamae. Anak mamae. Anaknya. Mbak Ayo, Ma. Berdiri. bawa ya aku anak itu. Wis toh sampean kena Kok cerewet. Kadang sampean Halo. anake kok tuwek. Ya jomono lho Mas. Niku medale luwih dhisik timbang Bongsor, anaknya bongsor. Bongsor. Nurun, Vitamin nurun yang ayah. bergizi. Ngono lho nurun ayah. Ngono. Mama. Bongsor iki kobong niso. Ada apa ya? Jangan marah-marah, kamu cepet tua loh nanti ya. Yeah. Mama nggak tahu apa yang terjadi sama anak kita. Oh. Anak kita sudah didekati oleh siluman gonggo. Sabar. Apa pantas kita punya menantu seperti itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya Ini kubur. menantunya. Nganggo ali kubur. Siapa kamu? Rupanya Lali kubur. papamu gila. Jangan Kamu gitu siapa? dong sayang. Aku adalah Roma. Oma, mau apa kamu kesini? Kamu kenapa dekat Aku- dengan anakku? Ini anaknya konglomerat. Insya Allah aku yang akan membahagiakan anak. Tidak mungkin. Mungkin. Tidak mungkin. Kamu punya apa mau membahagiakan anakku? Untuk sementara aku belum punya apa-apa. Oh, Ceki. Kamu tuh kere kok sombong kamu ya. Tapi aku punya lagu. Apa lagunya? Apa? Apakah aku bersalah Salah kamu? bila aku cinta Ani? Papa tidak suka. Mama, kamu bilangin anak kamu. Bilangin. Mama. Mama,
Ini ya menantunya. Menantunya ini. Iya, Kok Mama. malah mboke karo mboke barang kowe iki. Oh, Roma yo pengkhianat. Mara tuwa mbok gasak piye to iki? Lah nek gelem. Iki calon mara tuamu. Kok nganyak ae. Papane kok yo apik mboke. Mama harus marah sama dia. Iya, harus Anak kita marah. sudah mau didekati sama Begini. dia. Marah ndak harus to the point begitu. Loh. Iya dah, harusnya kalem dulu baru Maafkan aku, Ma. Langsung Wah. lucu. Aku hanya ingin mengutarakan cinta kepada anak Mama. langkai dulu mayatku. Baiklah, silakan mati dulu. Mara tuwa mbok Ojo. mati piye to? Ojo Ya ora, kita sebagai orang tua ya harus apa ya? Justru jadi Mama tameng. yang harus sadar. Mama selama ini bergaul dengan babi ngepet. Itu namanya haram. Kamu babi ngepet? Eh. Ayah, kamu babi ngepet. Soromenje. Apa? Soromenje. Tere. Cere. Kamu bilang mara tuamu babi ngepet. Karena kau tidak mengizinkan hubungan kita berdua. Tidak mungkin anakku cantik seperti ini sama kamu. Kamu pernah bertemu dengan babi ngepet? Belum. Belum pernah? Belum. Pernah dengar suaranya? Pernah. Bagaimana? Nah, lo, iki siluman babi. Mara tuwa ketut babek-babek no piye to? Rasopan. Mama harus marah to. Ma, Enggak sopan. bojoku kesabaran no iki. Kak. Galak no lho, Ma, galak kok so. Ayo kadang. Bresndase. Mamamu cantik sekali. Luar Tahu biasa. apa bener to? Ajak jangan merayu. Roma yo keranjingan. Aku ndak kuat aku lah. Kalau ndak kuat idoni, Ma. Ndak. Idoni. Ojo didoni to emani-mani duku to. Mama, Woi. Anu mboke maneh kok dijajako ngono maneh. Sampai nuturi lho, Man. Aja nduk aja karo iki. Wong lanang ki akeh, ora mek kursi tok iki lho. Tapi aku cinta, Ma. Cinta apa nih makan cinta? Ma, tapi Se- aku sayang, Ma. Apa nih sing kok sayang? Mama, aku sayang. Aja gatelan. ada keperluan Anak- dah. Ayo gatelan nih wis. Anak dhewe yo gatel. Lah, ayo lho kayak gatelan. ngene iki. Kayaknya lho. Dok, sesuk tak tumbas salep. Sayang. wis dadi yo. Dadi apa? Dadi Moto apa? moto kono salep wong wis dadi. Mary, kamu berbuat apa sama itu? Aku bubat senono. Senono. Bener senono. Sing bener pancen senono. Berbuat senono, bener. Bisa ndak bisa? Masuk rumah, masuk kamar. Gak mau, gak Mary. mau ya. Gak mau. Mary. Kamu jangan Masuk jadi lah. anak durhaka. Maafkan aku. Duh, Cari masuk di kamar. Cari masuk di kamar. Hei, malah sing masuk kamar sing wedok tok. Loh, aku Ya, pengen iki. ngejak iki. Lah nyapa sing Lah lanang kok usah iki ning jaba iki. kowe ndek jaba Ya, nyok. Mas, ning jopo penak to, Mas. Coba ae ora. Kamu kok suka banget toh sama siluman kroto itu? Ya weh. Kekayaan tidak menjamin kebahagiaan. Loh, ya jelas menjamin. Wong lek sugih apa-apa iso dituku. Tol. Ya mah ya. Hmm, Awak dhewe sugih ya. sugih. Mobil piro Hidup mau? tanpa Lima. cinta bagai taman tak Hei, kowe ora kaya kendang kaya kodok lho malah. Putuskan sekarang juga anakku. Tidak mungkin. Pergi kamu. Aku tidak mungkin memutuskannya. Mary. Nggak mau, Mah. Aku tetap sama Gini. dia. Aku sudah hamil. Kamu Hamil. Aku ra mek apa-apa iki. Hamil awake dhewe apa? Kenapa aku mencoba Hei, sumpah lho Lek, aku kur tak ulat tulit-ulat. Ngono kok. Kok bisa hamil? Nguyu dek. Dek bayangno ulat tulit-ulat. Mau tak tutut-tutut. Mary, kamu Ayo nyanyi. Kamu jangan bilang Ayo kalau- nyanyi judulnya kebelet. Kebelet apa? Kamu harus pulang hari ini. Nggak mau. Pulang. Nggak mau ya. Pulang. Nggak mau. Nggak Pulang, Mary pulang. Pulang Banda. Pulang. Bapak iki kok kuwep. Kok kuwep? Bapak, apa? Tamu. Oro Yo jeneng ngomong emosi ki ngene iki. Kene mak sodok kene. Karena ganjel makdil ngono gimana? Wi. Iya ya. Kok kaya siku ngono to. Sama teng. Ngonoan kok siku Oh yo. kakak asline bras lho loro Gua anggap kusen tapi yo siku yo. Lah nyatane wong sing rasakno aku. Sudah, kamu harus buktikan kalau kamu bisa menyenangkan anakku, aku setujui. Oke, nyanyi. Ya, boleh. Weh, karo kono. Loh, kok aku sing pacarane kowe? Kowe coba bojomu tak gendak lho. Loh, bojo kok. Ki ora tuamu mbok gendake tak tuapo lho wis. Lagunya apa sayang? Lagunya apa sayang? Sing penak Apa? Roma Irama terbaru. Oke. Ma,
ikhlaskan anak kita, nanti kita buat lagi ya. Iya. Oke. Kita bikin adiknya Mary ya. Wis ndang tekno le. Salah, Satyo yo elek. Elek piye? Sing iki elek dadiane. Sebalaku. Iya sayang. Iki ora jarak kaya. Bapakno iki. Bapakne. Tak gaduh. Ayo, sayang, Iya sayang. kita buktikan kepada orang tuamu supaya lebih mencintaiku, Oke. lebih bisa menerima. Iya sayang. Oke, pandanglah aku. Enggak mau, aku enggak kuat. Pandanglah Enggak kuat. supaya Pak Wawan pengen. Pak Wawan celeng itu ta? Iya. Iso wawan jalan. Kowe sido entuk anakku kuwi tenan. Yo. Ketimpan pupune tok. Enggak sayang. Tak, Aku bisa membawa diriku kok sayang. Aku akan membuatmu senang. Met. Anakku nek turu ngorok, iso cek doyan kowe. Ya anakmu padesel. Iya. Biasa, jangan tepuk tangan Bapak Ibu. Kok tangannya bentetong tuh. Sudah sayang. Aku mau izin sebentar ya. Oh, Mau kemana? Mau ke kamar mandi sebentar aja. Aduh, itu biasa. Rapopong klepe kawak. Kok sok klep kawak iki mbok kira opo? Jadi sayang kok mbok elek-elek. Gak sing cacah kuwi kok itu apa tepak kok sok lawak kawak. Sing ngomong Sing iku ngomong kowe. dhek. Kaya-kaya Pak Dalang ngono. Kowe berarti mengkamping hitamkan Padalang. Kambing. Mengkambing kok kamping. Kamping hitamkan Padalang. Tak terperah, Kak. Kowe kelakon nyun sewu lho, Pak. Pripun? Pomo komet kelakon duwe bojo Mbak Mary. Nggih. Wis to. Rong dina kowe nggo ning puskesmas. Sing gawa sapa? Heh? Sing gawa nang Tangga-tanggane mesti ra ngatas. Ora sing digawa nang puskesmas sapa? Komet apa? Oh, iki. Wis pek ngono dhewe sak kuat apa. Ya, Pak. Wis wedok gagah piteksa kaya ngono kok. Kowe cilik. Cili wong sik ngene, engko nek wis adong perlu ayo. Piye? Gede dhewe. Kok ngono kok sampun diaturi menika wonten ayang-ayang. Nggih. Nyanyi. Menawi wonten pamundutan, Pak. Wonten. Saking Pak Dwi napa Bu Retno wonten Niki pamundutan? Saking panyengkuyung pagelaran. Oh, sinten Dados, menika? maniak wayang kulit. Oh, pandemen wayang. Nggih. Mas Tulkiem kalih Pak Tulkiem kalih Mas Gawer. Oh nggih. Jalur iki rawuh. Ngersake? Beliaunya ini Mas. Napa, Pak? Napa niku Seniman, mboten, tapi pegawai, pengusaha, Nggih, pegawai. pegawai. Alon no, Mas. Guru. Oh, ngasto guru. Kowe Ya, nekoke kaya nekoki maling ngono. nek tak seruk kok sampean bingung. Berarti sami kalih Pak Komet. Lho, iya ta? Pak Komet ini di sini sebagai dagelan, kalau di Iya. rumah beliau seorang guru, Lho. guru gajah. Pak Komet. Nggih, pelatih menika. Kok guru gajah Mas? Nggih, ngulang nggih. Ning arang-arang. Ngasto Pak guru to niki. Nggih. Oh. Niku nyuwun sewu. Pripun? Sekolahan Nggih. sing gurune niki sing dados guru Pak Komet niku muridé jos, Pak. Pinter. Lulus meteng kabeh. Lho. Ya ora, Met? Kuwi rak sing wedok. Dan sing lanang. Gendeng. Amin. Alah amin Ojo, ora ini mandi. kok. Dan nyapa dera mandi. Ujug dolan teleng aja. Sekalian jadi perkenalan. Oh, nggih. Mas Komet niku ngasto wonten pundi, Mas? Niku tenggene SD, Pak. SD sekolah dasar. Sekolah dasar, Oh. SDN. Guru SD. Guru SD. Wah, PNS. Injis. Abdi negara. Injis. KS Jenengan KS. koperasi. KS kok koperasi piye kok iso. Wis teko kono iki ngapo kok. KSP. Ayo koperasi simpan pinjam. Kok iso. Kompang, Pak. Kompakan. Kene nasabah kok iso. Nggih. Napa Tundutane sambil kemangi, ayang-ayang sampun mangu. Sampun, nggih. Oke. ingkang pundi ingkang dipinangkani riyen? Sambel kemangi. Nggih. Ah, sinten? Kepareng jumeneng, Pak. Mbak Sus nggih. Mbak Sus. Oke, Mbak Sus. Nggih, Mbak Sus nak nyambel ya enak. Ah iya no. Ambel. Mbak Sus pinter nyambel. Wah lah kalau sekine nanang lho. Sambelane piye, Mbak Sus? Aku yes. Berarti paham piye? Ya Sambelnya senengane gawe sambel apa? sambel tah. Sambel entah. Weh. Ayo Mbak Sus, Ayo, alon-alon. ya Mbak Sus. jumeneng ya. Yo, Ada sinten menika? Susi. Susi. Sosei. Hei, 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 hei. Spot iki jek apik lho, Mas. Ya,
Aku tahu munggah disepati gak penak, Mbak. Napa sebutin jenengan? Punya anjing yang kecil ngono ya. Heli. Oh, ku beri nama Dodo. Yo. Dodo. Selamat malam Mbak Susi. Nggih, selamat malam. Apa Cak kabarnya Dodo. malam hari ini? Alhamdulillah sehat, kuat. Selamat ulang tahun. Sing ulang tahun siapa tuh? Iki. Gak ulang Boten tahun. nih, Jek sok November. Oke, sono Disiapkan hadiahnya ya. Insya Allah nanti cemiti. Ya, cemiti. Aku wis duwe akeh kok. Cemiti nek di tabur emas 2 gram. Oh iya. Oh, mahal meho. Dek deledek siap gerak semuanya pasukan. Siap. Dek deledek dek deledek dek deledek dek dek. Dek deledek masih semangat dalam Agustusan ya Mas ya. Siap, Pak. Siap kepada para penonton dan Yoko-Yoko. Beri hormat. Hormat kepada mereka. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Yang perempuan hadap kiri. Gerak. Kiri. Maju 2 langkah. Gerak. Yang laki-laki minggato. Gerak. Siap. Terus 12. Kowe karo nyanyi lho, Dok. Iya. 16 Agustus tahun. 17 sih. Iya. Oh, piye ta dihukum, 17. 17 Agustus tahun 45. Kurang dhuwur 17 Agustus tahun 45. Anakku gak ngono. Anakmu piye? 16 Agustus tahun 45. Nyapa? Besoknya hari kemerdekaan kita. Kowe kok pinter-pintere aku ngono. Sesuk ya mesti 17 ya ra. Oh, anakmu lunyu iki. Lah bar 16 yo 17. Diunekke sik ya. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di tanah badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Halo Bandung, ibu kota beriangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari kau rebut kembali Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Kita di bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Ijing miring. Apa kok kijing miring kijing? Oh, masuk. Pada waktu itu ada peperangan Indonesia melawan penjajah Belanda. Betul. Indonesia. Belanda datang, Belanda datang. Awas! Tembak! Ya, des! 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 Tangkap, Ben! Tembak! Tembak melempem. Tembak! Belanda datang! Tangkap. Belanda datang, tembak! Tangkap! Tembak! Tembak! Tembak kok gak kena. Pas. Rasanya piye? Tangkap. Mbak Susi tangkap! Lagi apa ki? Iki rene popo kok mapan dhewe iki piye to? Aman. Belanda sudah pulang. Belanda sudah pulang. Belanda pulang. Belanda sudah pulang. Aku Trauma. wis trauma. siap-siap wis. Trauma. Emang wis tak incimku mesti ngene. Apa ki? Apa iki? Belanda datang. Belanda datang. Sambil kemangi wae, Pak. Oke. Sampai sampai Yo. tabu sampai songo. Karo
Rasane Batin kok. kuwi lek apa arepe nyapo. Nah, ngutang ngejak sarip. Lah ngapa ngejak Sari-saripan. sare apa ngejak apa? Sare tambah yoso. Saka Surabaya. Aku tak tapu ingku. Iki sambel kemangi iku. Yo, wonten nggih pamundutan. Monggo. Om Dol Kiem dalah Mas Gawer. Mangga Kawer, kawer nggih. gawer. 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 Ga. Gawer. Gaga. Ga. Gawer. Nggih. Mbak Susi sehat ya? Alhamdulillah. Sementing tetap semangat. Siap, terima kasih. Selak Cak dituluturne Komer. neh lho engko. Enggak ojo. Yo. Kita bahagia selalu. Apa? Nah, gitu. Semangat, Semangat. Siap. semangat. Apapun yang terjadi kita harus move Move on. on. Betul? Betul? Ayo, siap. Yuk, langsung mawon wonten sambel kemangi. Dados rasa nangis somat. Sing nangis lho sapa? Kuwi nangis kok. Kumpul kancane. Merdeka! Belanda datang tembak edar. Datang karepmu ora datang ya karepmu. Yo, dados Ya, ya, so. ya. Joget lho to. Oke. Aku kangen sambel kemangimu nak joget. Bagus ya gitu. Wah, kalau di Istimewa ya. Jakarta ada Iwan Fals. Di yang sini. Fals terus. Ngenyek kowe. Arigato. Oh, Kok sisik. arigato kok sisih gitu. Sisi ulo. Terima kasih. Nggih mangga. Uga. Saya latihan, Oh, dek latihan. Cah latihan. Tak tudang, tak tudang. Oho itu bagus. Bagus. Ganteng. Ganteng. Cak Dada oho Kayak sekali. artis Cina sing kacamataan cilik kae jenenge Oho. Bobo kayak gitu. Ah, mau dudu yo, Pak. Ya teles no. Oh. Dudui. Sisik. Sisik iwak no. Yuk. Bukan. Lunas. Enak
Ombe banyu kan rokok nglenteng dhewe senadyan mung manggon ana desa nyatane hayam tenan kumpul sate aku trimo atone pokok sakarat kayaku rupukno kadang yadene salah uga lupa bibit rapuke mangan sampean binane sego sambel kemangi enak apa wong ngerek ana ngalah donya Terima kasih. Sama. Matur manuwun. Sampun dipinangkani menika pamundutanipun sambel kemangi nggih, Pak. Nggih. Ah nggih. Semakin malam semakin peteng, Pak. Semakin malam semakin meriah. Iya, Kak, bener to, Kos. Aja peteng-peteng dhisik. Kowe ndek kene wis pokoke kelar tak siksa. Alah siksa mboten apa-apa. Oke. Wis lunas ya, Dek. Gak. Tenang Mas, tenang. Santai. Cek enek patang pertemuan lho, Pak. Iya, santai. Ning Aku cek nak karo sampean rasa santai. patang pertemuan cek golek lokasi kabeh. Iso karo golek panjer. Ah nggih. Ngoten. Napa meleh, Pak? Wonten pamundutan meleh. Mbak Ana yuk. Langsung ditanjake meleh mesinene monggo, nggih. Mbak Ana, nggih. yuk, Mbak Ana. Soale kathah pamundutan. Ya Mbak Na ya, Mbak Na ya. Mbak Ana niki fane kathah, Mbak. Iki lho Mbak Na iki lho. Nek Mbak Na niku fane namine napa, Pak? Na lover. Ape lover. Wow. Oh, AP Lover. AP Lover. Nek awakmu apa, Met? Fane? Eh? Awakmu fane jenenge apa? Kometer. Kometer. Aku yo duwe. Ape loper jadi diarepe. Ape loper. A. AP Lover, Kometer, aku yo duwe. Apa? Dodoker. Oh gak penak. Tak paksa. Iya. Dodoker. Ayo, Nang. Yo, siap gerak. Coba rayu aku. Aku merayumu. Iya. Bolehkah Pak Dal? Boleh. Indahnya malah. Oh iya. Indah. Indahnya. Aduhai. Kowe kelakon mana, Mas? Kowe kelakon oleh iki nang omahmu tak buang. Lah nyapa? Ora trimo aku. Lah kok ora trimo. Sing wedok wayu, sing lanang sis wendek kok. Jenenge iri kok ya. Antara Indahnya. Indahnya. Aduhai. Sugeng dalu dumateng Sugeng. Pak Haji Yunus balik Kambang Tanjung lah pas maca. Lujeng dalu Pak Haji. Lujeng dalu Pak Haji Yunus. Nah, Matur Nggih, suwun. lujeng dalu Mas. Mbak Na. Gak. Indahnya. Jangan marah, jangan. Indahnya. Aduhai. Manisnya. Diarani manisnya untune langsung dimut. Aduhai. Menak ya Mbak ya. Penak. Apalagi? Aku nak
lagu opo pokoknya nak lagu kawak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam Pak. Tukang paket ya Pak? Antar paket, Pak. Dari mana Mas? Ini dari Ladala, Pak. Lazada. Ya, kancane Ladala. Oh, sirik ya. Kowe Mas, opo usi ulo? Mosok dalang nggo ulo. Bisa kok ngerti karo tari ular mau. Monggo Pak Ulo. Pak Dalang. Pak dalang. Ya toh. Oke. Kita nih, iki dari penonton live streaming juga penonton langsung itu kan gak ngerti. Dudu Joni iso nyanyi apa ora to? Iya. Oh, ngece. Lagu sing lho, areng-areng bakar codot Bakar codot piye to? Areng-areng bakar gedang nganggo codot. Iya. Geni. Aku geni kok nganggo codot piye to, Mas? Kuwi judule gulu pedot. Arang-arang bakal codot. Areng-areng bakar codot kan nggo geni. Wale. Lah piye to? Areng-areng bakar gedang nganggo codot. Wis kaya kuwi lah, Mas. Iya, ben lali ya. Duwete karo sapa iki kan wis karo sampean. Urung. Tambahi to, Pak. Oke, Mbak Ida. Mosok aku. Ayo, Mbak Ida. Ayo Dek, kanggo Dek, kanggo. Ini sama jodohmu dong. Jodohmu. Jodohmu. Jodohku. Maunya ku dirimu. Ayo. Wah, jenengan suarane malah kaya Anang Makruf, Pak. Iya. Jodohku. Maunya ku. Anang Makruf. Jodoh. Nanggap wong kita. Iya, jodohku. Lah, ya toh. Nanang Makruf nah imun. Madep, Bro. Cocok. Madep pengarep. Mirip. Dik, jangan dorong-dorong. Gimana kan kangen Nanti kamu jodohku. Iya, nanti dikira kita itu ndolong kolte, Pak. Jangan gitu ya. Agak sana. Kok tipak. Mesrane. Iki suwi ra ketemu to, petuk sing wedok ngebut. Yo. So. Jodohku. Iya, jodohku. Tanganmu. Oleh ngebut eling-eling opone di. Lara tak kenekno sikilku mau idai terus sakit mau. Jodohku. Dan dirayu tuh. Satu lagu buat kamu, Ida. Apa sayang? Kamu tahu artinya Ida? Apa? Ida. Ida itu ingin diraba. Lah. Ya ampun. Diraba hatinya biar kasih sayangnya muncul. Iya. Kamu tahu nggak? Apa sayang? Kenapa air sama minyak itu ndak bisa bersatu? Kenapa kok nggak bisa? Karena air sama minyak itu ndak seperti kita saling mencintai dan bersama terus. Nah, langsung masuk lagu nih, Dang. Jodohku. Kamu segalanya. Lagune gomblo. Bukan. Judika. Oh, Judika. Ya. Judika. Judi. Lah sik Repot musuh dalang Anang Makruf iki repot. Anang Makruf nah imun. Goblok. Niku Mas, gulu pedot. Cara kak terus nih tapi memang api loh. Aku mau lho. Segalanya ya. Kamu segalanya. Nah, gue sepot tok sithik ya. Kamu segalanya. Melek. Melintas oleh waktu. Kita pemusik kira percaya mbak aku kita iki. Wis to Mas jelas elek aku. Walaupun bumi menolak, ku tetap cinta kamu. Kalau mamamu tak buka. Mamamu tak suka kok mamamu tak buka piye. Akhirnya wis cocok lo musiknya lo. Ayo terus. Ngenyak yo Mas yo. Terakhir awake dhewe keluarga hina. Nanti Judika ditangkap jaranan. Ora wis awake dhewe nyanyi kono mang nyanyi Roma awake dhewe nyanyi sing campur sari. Ah iya. Lagu terbaru Mas. Apa Mas? Gulu pedot. Yuk. Terima kasih bosku. Alhamdulillah. Aja lenggase. Aja biar- lenggase. Ben kabeh nderekke Mas Dodo karo Cak Kumet. Anjir. Heeh, monggo kur. Ayo. Kur maksudnya gatel kukur-kukur. Napa pripun? Oh, kur niku bareng. Bareng. Oh, nggih, bareng-bareng. Bareng-bareng. Gedang Ida. tundun sak Iya codot. Mas. Kok sik geget gedang tundun sak Sampun. Derek. Oh dereng. Sampean kabeh kok gawe mendesah to. Ya. Mendesah itu hanya untuk pasangan sama aku doang. Lah aku pengen desahan yang lain. Loh, dadi sampean iki plin-plan. Ora ndek Ayo, pendirian Mbak. sampean kok so. Ayo, Mbak Rere, Mbak Wiwi. Wewe, Mbak Wik-wik. Mbak Wewe. Mbak, I wish you. I wish you. Ayo ya. Mbak Mesis. Excuse me. Mbak sinten to, Ayo Pak? Mbak Susi. Mbak Mesis. Mbak Aisyah. Aisyah. Ganti aduk jeneng mangan. Duk. Wangel. Oh iya. Jenengmu ganti. No. Sing menjual. Mbak Mary. Ayo. Kenapa sayang? Kamu haus Cari ya? Mimi. Katanya cari Mimi. Bulu pedot.
Kowe kok mek gulu pedhot to Mas Do. Manut Jogja istimewa ya boleh. Wis. Tombok kangen ya. Ya, ya, ya. Ulang. Gak mot. Langsung. Matur nuwun burungipun. Perasaan kok burung tok aku. Lah nggih, boten apa wong pancen ya sing viral saiki ya burung. Nggih. Nggih. Cak Dodo Cak Komeng. Nggih, Pak. Kula matur nuwun sanget. Kula nggih matur nuwun. Dipun sengguyung. Derek miterang, derek nungsung kabar, Mas. Oh nggih. Bibar menika sampean ndagel teng pundi? Alhamdulillah Pak daerah ler. Langsung bar niki pindah mriko. Nggih. Kok pindah pripun ta? Pripun? Mantuk. Akhirnya pindah rono. Mboten. Ayo mau kono gara-gara. Lho. Hah? Nek kono nek gara-gara ngono lho. Oh, mboten nak. Mboten nate, mboten nate. Mboten nate. Soalnya kita harus efisien waktu, jaga kesehatan, istirahat